Kenapa ini makan apa? Jangan kok. Ngawur kowe. Nah. Piye bagiane? Mas ake. Omadul Mas, sudah sulang Mas. Blung seranji. Hah? Masyarakat kandhani. Kandhani Mas. Dongakno. Hei. Ora keprok sing urusan pondok iki. Sing pondok. Oh, ae ra. Kowe. Ah, saya. Bagian kowe. Iya. Ora rugi ke pondok atok-atok begini kaya. Gak mandi. Ora mandi wes, mandi menang kowe. Baru blarak kok. Gak mandi ya. Ayo. Ini kok iso cocok. Sing gampang-gampang lho. Yang sepele dongo. Dongane kancane. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi barakatana wa Itu dongo apa, Cek? Mangan. Lah modal dolan mangan. Lah kok mangan suwe. Odi-odi ngene wae. Sing apik ah. Ah, sing yasin apa? Yasin, Mas. Yasin. Dongo kok. Dono, urusan pondok. Wes sing yasin. Eso. Nyek. Urusan pondok. Apa? Yasin lho, Yasin lho. Apa mana Yasin? Waqiah apal. Abang apal. Rohman apal. Yasin mau. Bismillahirrahmanirrahim.
Rusak kabeh mataku mondel. Aku coba ucalno penonton takut liwat Bali ayo. Panik-panik kowe urip nang kidul keduluan dicegat tenan. Bol, aja ngono lho kowe. Iki mah ngejak opek, goyang
Sarpon. Sapa? Musa di negeri Sarpon. Tapi ya. Ojo. Boyo. Boyo. Ayo kakak. Bolonem yo. Gak. Dikandani kaya. Buriya ning kolopon. Aku melu mas. Ora ono. Ora ono aku rene iki wong telu tok iki lambek penjol. Ngamuk ngene lho. Ini sep ngene ya. Oke. Kayak marah ini. Are piye? Baris. Baris. Ada itu rasane wis bener ya wis. Bener kok baris. Ayo. Siap gerak. Siap Bro. Siap kan istirahat. Siap. Siap. Siap, gendeng aku. Lah kowe nak sak siapan. Marai, Jol. Siap. Sabar. Siap, siap. Ayo, Cak. Hormat, gerak. Hormat, hormat. Hei, hormat. Aku taleni iki lho. Hormat. Wes tanganku wis hormat iki lho. Siap, gerak. Kencang kalau gerak. Aduh. Terus semane. Kanan. Wes Turun. Hei. Aja kok jatuh sa. Lah kok ora gelem mencang kanan apa? Tanganku taleni ya. Siap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Masih seneng. Istirahat. Istirahat. wes mosok lho. Ngene mosok ngene. Aku nang guri. Ya ampun, ora kau istirahat. Siap, gerak. Hadap kanan, gerak. Aneh iki sikile dredeg. Kayak melu. Kok malah melu mlayu piye? Lha nyatane sadar kowe. Aku melu ah. Aja melu. Apa kok melu? Melu sapa? Ora ngono kok ini. Apa ditiru pocong? Kayak suwet kowe lho. Mas. Apa? Gejala awal di mana? Apa? Gejala awal. Patok pilek. Melu obat entek. Pasane ora ngono kok, Des. Jangan ngene. Wes melok kok wes sapa wae? Jenengmu sapa? Apa melok wae? Jenengku? Yo, Surti. Surti. Kau tahu krungu aku, Des? Kau tahu krungu pancare penjol? Surti. Ngawur ora. Kandhan. Ora ngaku ae andane ya. Mati kenapa kowe, Ti? Mati ku tidak pitik. Kenapa? Pitik iki semena. Bobote paling gede iku 3 kilo. Pitik nang dhuwur truk. Wah, dipecak truk kowe. Ngomong aja pitik truk kok ngono. Aku tulungi ben Ini tenang. apa? Iki dhuwur Juli. Dhuwur culi. Iya. Panjang apa? Jare dhuwur karo culi itu. Goblok. Ono nyok punya. Lah apa? Iki lho kepala. Dhuwur tengah ngisor Juli, jero-jero Juli kabeh. Ambune lebeng kowe. Stop. Wong, iki lho apa to? Diperkosai ta? Iki lho apa nek kene? Apa piye? Oh, bantaran angin dibulek. Dadi pocongan iki. Wong gede. Bantaran angin. Bantaran angin. Lha iki lho. Pocone ndi? Oh, nek niku. Jalan. Lu ngene kok ngetakno sapi teleng. Ini kira nonton anggap bae. Kan
Dek. Panas, panas. Telesep. Hei, apa kabar, hei, Purworejo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya muncul. Saya Endang Sulastri biasa. Ngono tok. Kang. Alhamdulillah teko desa Karangrejo. Ya, Dresen Kecamatan Bantar, Kabupaten Tuban. Waduh lho, Dek. Jawa Timur. Dresan. Saya bener piye Kang? Ya Purworejo Dresan ngono. Ngono Dek, acarane gak apa. Paling mantul urus. Wah, pernikahan ya. Kang, wah dongakno ae Dek. Piye? Ya muga-muga samawa ngono. Ndang tok momongan amin Allahumma. Muga-muga rezekine ra rokak ning tansah kebak. Sak bubare nimbali ketoprak Wayu Manggala karo kula. Kalih niki Endang Sulastri. Muga-muga tansah pinaringan kebagas warasan amin Allahumma. Alhamdulillah bola-bali sowan nang Banjar ya Dek. Iya Kang. Seneng aku nang kene. Walah senajan waduh saka Jawa Tengah Dek. Walah aku numpak bus. Kamu bus. Aku numpak nang dhuwur Dek. Ayo aja suwe-suwe Dek. Lah kok ngono? Wah, lakone humor ora humor ya. Dawu ngono maksude. Guyu wae kowe. Kenaan kata-kata Dek. Ngene lho Dek. Piye Kang?
Alhamdulillah ditimbali ketoprak Wayu Manggala iki adus saka Pati. Saka Pati Desa Tanjung Sari pimpinane lek mogel. Nomere langsung ditelepon. Pira kan? 081 ayo aja lawan. 128 seneng Dek, alhamdulillah. Wingi iki jadi syuting lho Dek. Syuting RHS Production live streaming karo WM Lighting YouTuber lho. Kantong channel langsung disupport langsung WM Audio. Ojing ayo. Ya, sing wajane wae dibawa. Oi. Saoncatipun panjenengan kapara kula dipun plapati pepatih wonten ing Raja Jenggala. Sabanjure Kula mboten trima. Nalika semanten panjenengan dipun sempalani. Kapara ndadosaken pasulayan ingkang ageng. yen ngono kowe menang. Boten. Piye? Kula kasoran ing yuda Kanjeng Adipati. Yen ngono iki cocok. Ora bakal aku duweni garwa. Kalau Candra Kirana yen kowe ora bisa ngalahke wong ana ing kraton Jenggala. Nanging kula gagah sarana. Duweni sarana. Leres Apa sarana? panjenengan menika sampun nandhang wirang. Dipun cecenges wonten ing Praja Jenggala. Lha Saking pemanggih kula, panjenengan kedah saged ngecep majuning asmara nyecep dumateng Galuh Candra Kirana. karepake. Ngaten nggih. Kula piring pangabaran. Mbok bilih Sekar Taji nggih Galuh Candra Kirana. Lan Panji Asmara Bangun wedal menika mapan wonten ing Taman Tambak Boyo. Mila kanthi menika monggo panjenengan kedah gonjak dumateng Sekar Taji. Yen pancen pinimu ngono, tak koncae Galuh Candra.
Sewandana saka Kadipaten Bantarangin. Yen ora kleru kowe kalau Candra Kirana ya Sekartaji. Menika leres. Kula Sekartaji. Pas. Sampuripun menjam menika kepanggih kalian. Jenengan kok ngendika sampun pas ingkang pas menika. Merga apa kalau? Aku tau ngipi. Bebarengan kawan siramu. Mulane aku ngerti yen kowe iki karo Candra Kirana. Mboten sak lebeting pangil. Because mono aku iki nglamar. Ana ing kraton Jenggara nglamar kowe karo Candra. Enten nggih kan. Nggih sampun lemrah. Menawi menjam menika nglamar dhateng kula wonten ing Jenggara panglamar sedaya mboten dipun tampi. Bener. Jalaran kula niki sampun gadhah garwa Mas Panji Asmara. Aku ngerti yen kowe wis duweni garwa Panji Asmara Bangun. Nanging kabeh mau saka tresnaku kelawan kowe karo Candra Kirana mula saka kowe. Kowe becik pisahno. Nggonmu sandingan kelawan Panji Asmara Bangun, kowe dadi garwa. Kula kedah pepisane kang Mas Panji Asmara. Iya. Nanging manipun kula boten saged jalan menika. Kula menika sampun sumpah pilih Krisna kula namung mriki kangge garwa kula kang Mas Panji Asmara. Sumpahmu mligi kanggo Panji Asmara Bangun. Yo, merga kowe saben dina cedhak lawan Panji Asmara Bangun. Mula saka kowe niat lan sediaku aku kudu duweni garwa lawan kowe. Nanging manipun kula menika boten purun kalian panjenengan. Lah menika pun maksud dhateng kula kan. Yen kowe ora gelem, apa aku ora maksa lawan kowe? Supayane kowe bisa tresnani lawan aku. Supayane kowe bisa dadi karo aku. Arewangi saka Kadipaten Bantarangin nganti temekara ing Kraton Jenggara. Bobote aku wis lawan kowe. Penting jagat kula menika boten saged dados Pancen abot nggonmu kaki Krisna lawan aku merga kowe wis duweni garwa. Nanging kalau yen mengkone kowe cedhak lawan aku sithik kok sithik kowe mesti ninggalake Panji Asmara Bangun. Tresna ora bisa dipeksa. Sapa manis kaya Good,
Yo, Ampun maksud dateng kula. ora apa-apa kowe ora tresno kelawan aku. Ora apa-apa kowe ora gelem dadi karo aku nanging kowe ora gelem dadi karo dina iki. Aku bakal bisa ngrasake marang kauritanmu. Ampun kados. Gelem apa ora? Mas Bang. Setane mono aku ngerti. Ning etok-etok ora ngerti. Kok ayu temen kowe. Rasa atimu saduwe ndak gak. Kurangane apa? Kurangane apa? Keparat, Pit. Ora patut. Ora patut kowe ginarep dene Panjas Morban. Satemene kowe nges-nges dening ngrasaku. Mongko lair batin asmara bangun tresna prawan kowe ning wondene piwalesmu kaya ngono. Piwalesmu kaya ngono. Medhot. Kowe ora tindak. Iki dalane aku percaya kelawan kowe, Sekartaji. Aku ora silih mripating liyan. Kowe ngianati katresnane Asmaraban. Kowe ngianati katresnane Asmaraban. Tak rasane atiku. Ing atas aku garwamu ngungkep pira katresnanmu kelawan aku. Ewondene piwalesmu kelawan aku kaya ngono. Sekartaji. Nganti jambul manen aku ora sudi. Banjur garwamu nyang endi? Kang Mas bangun laraki dateng kula Romo. Kok nganti garwamu nilarake sira kuwi ra ana jalarane. Yen ora ana jalarane ora bakal bangun ninggalake kowe. Lara-laraipun. Kula wonten rawuhipun Hadipati Kula Swadana saking Bantara. Ing pamripun menika badhe mundhut garwa dateng kula. Tansah ngoyak-ngoyak dateng kula nanging babar pisan kula menika boten ngimbangi katresnanipun. Lajeng Kang Mas bangun menika mangertosi kedadosan mriki. Kang Mas bangun riru ing penampi tansah dak siya dateng kula tumindak selingkuh, tumindak setting Romo. Yen kaya ngono tumindake Adipati Bantarangin kabacokan. Ora ngiru babar pisan. Yen kedadiane bakal kaya ngene. Nanging Rama percaya yen sejatine sliramu ora tumindak sedheng kelawan priya liya. Kula boten tumindak ingkang kadosan. Mula kandiku Nger sawetara disarihke menenga nggonmu muwun. Garwamu Panji Asmara bangun ninggalake sliramu. Iki mung perlu kepengin nentremake jiwane. Mengko yen wis lilih wis tentrem jiwane, Rama percaya bakal bali meneh ana ing Raman. Wonten kinanipun kula menika mapan wonten ing Taman Sari menawi boten sandingan kalian garwa kula Kang Mas. Banjur karepmu kepiye mongko sliramu iki putra mantu ning Jegala. Kula menika boten saged kepisan kalian Kang Mas. Pramila kula nyuwun
dadi pangapuramu kan iki. Ya amarga ana kedadian kang ora nyenengake ning taman sak. Kedadosan menapa Sakra? Jalaran saka tumindake Adipati Bantarangin kang kepengin misake gone bebrayan Asmara Bangun lan Sekartaji. Nganti teman Bangun lan Sekartaji padha padu satemah iki dina padha ninggalake Praja Jenggala. Kok malah kados ngaten? Mula kanthi kuwi panjenenganku utusan marang Jawisira sebar payung okeng prajurit ing Jenggala upadanen ngendi papane putraku Asmara Bangun lan Galuh Candrakirana. Lamun wis bisa ketemu gelis kanthi bali ning Praja Jenggala. Kula boten badhe kepati-pati wangsul ing Jenggala kalamun derek pikantuk titik lain. Kaya ngono matur nuwun. Tindak papan kang sepi kaya mangke. Coba tak nyuwun mengarsane Gusti Kang Lanjang. Yo gene jeneng
kula menika nembe kapusan kalian garwa kula Sekartaji. Kapisan. Mesti ra yono jalanane ngono kuwi padha. Sekartaji selingkuh kalian priya liya sanesipun kula. Mila kula nyuwun marang Sang Gusti, nyuwun marang Sang Bathara kula sepados sedaya saged pinanggih kanthi rahayu. Pancen panyawang netramu yen Sekartaji kok anggap selingkuh. Nek niatane Sekartaji kuwi tresnane kepati-pati lawan Tingkawulun Inu Kartopati. Nanging kenging menapa Sekartaji sarengan kalian priya liya sanesipun kula Sang Bathara. Kuwi karepe pawongan sing ganggu marang garwamu. Sejatine Sekartaji mono wis dinampung kinodratake dening Bathara yen to dadi garwamu Inu Kartopati. Menawi wonten kedadosan kados ngaten lajeng kula kedah pripun Sang Bathara Narada? Coba isih tresna kawan garwamu apa ora? Boten saged kapisahaken tresna kaliyan Sekartaji. Yen pancen ngono iki ana dalane ngono Inu Kartopati. Marginipun kados pundi? Seneng sira kudu maca sudra. Ngengerono ing mbok rondo Karang Pusat. Kanthi jeneng ande lumut cukup kali mamayangan. Lingkisah Bathara Narada sesilih jeneng ati-ati lumut seranani aku kudu ketemu dening garwaku Sekartaji. Tak ugemi apa Narada. Kabeh jebule padha kuwi. Sekartaji. Tresna kelawan garwamu apa ora nduk wong ayu. Terus sing batin kula menika tresna kaliyan garwa kula. Yen pancen jeneng iki tresna kelawan garwamu. Ya kira kepengin
ketemu apa ora karo garwamu,